apa nak kemana ni? Wih, langsung gandangnya apa ni? Wih, langsung gandangnya bocor ni teko. Urung teko jasar untuk Jawa. Iki. Iki. Kena nak. Iki. Ayo isi nak yang cita-cita. Nanti surat edit. Rampling. Itu cak. Wel, dua. Ini lekas tahu jatuh nih. Nyanyi, tak video kai. Aduh, jasku. Tak ngontan tu. Ngontan mak. Aduh, jangan. Cote. Ya. Oke. Mantap. Mantap. Hei. Mau bayi ta. Nyawang awake iki jigel iki. Iya. Masa iya? Yo bener cewek iki. Wah, gerile ramune. Iki ene. Cote wi. Oke. Langsung setrek. Apa? Lumba-lumba. Yo. Apa cah? Rasa diserok rite, cote. Cote yo, cote. Wani, terus, cule langsung. Oke. Ampuh. Per 15 gram ngono. 15 gram. Mantap. Kita turunkan 15 gram. Takamatsu. Nasi warna hijau. Lumlek. Iya lek iki meng. Ngapak wis lah loro. Loh. Ayo tes. Ayo tes. Batal. Oke. Wah, telu. Aji loro double ya. Telu. Weh, triple triple strike ah. Wicel ya. Telu mucel itu. Kayak jiku kayak ilang. Mboleh senyap membenggang. Aduh. Iya, snapmu, snapmu. Hah? Wah. Kae. Angkat masuk. Yang satu belum naik, guys. Jung, sikir sentak. Gila nak aku. Gro. Kene kotak lho, nak aku. Gro. Kene kotak. Enggak ya, sembarang nek kotakan cilik iki. Iki lho. Nek kotakan nang cilik milio. Enggak sembarang. Milio. Sing cilik mulasan nek kaya kuwi. Cilik mulasan. Sing ndi Mas? Cilik mulasan, heeh. Tunggal iki lho. Nah, tunggal iki milio sing rada apik enak sing rada apik. Nah, iki kuwi. Apa sing aneh? Kau cerita apa dia? Ojo ngesen naik perita, langsung nol. Oh, cengkirian lah. Barang, kau yang gampang. Eh, orang milih warna. Arak mulai. Eh, tak langsung talen nol. Ojo kok senai perita. Lima senapmu kok begar nih. Mantap. Eh, biji kedua.
ngesot. Langsung. Wah. Wah. Oke. Yuk. Panen. Langsung itu belakang, umpan juga makan. Nutran-nutran apa toki? Kuat snap ngono iki sen kejuran apa dit iki juran apa wi geget su iki asa iya asa iya lengkung sik mending aku wer arep kudu capung wer lan cu capungan kok apa masa iya loh ya anak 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 ebek jelas mantap mocel asuhan mocel ini sanding ini isi riwak langsung mapan berarti anu pas kayaknya ini ubahnya ada teman-teman orang kayak perahu Malang kerasa. Oh, oke. Gue cari, weh, akeh, weh, ini, weh. Oh, double strike lo ya, ini harum cai wae, weh. Iya ini harum, double strike. Double strike. Double strike. Double strike guys. Berdua dulu. Yo, panas ya, Bang Buri. Panas ya, Bang Buri. Yo, calon Rene, cikgu. Enak wong ngawur iki jike cale rene ya. Gen ngampat yo. Ki lo. Double strike. Iki sawan aku telu ora gadul gadul. Mantap, guys. Oh, citi-citi. Oke, podo. Masih, masih. Siti. Baby Citi bareng. Buri. Coba. Langsung mangan. Remolasi yang ini, suwi medune mian iki. Apa nak aku mangan iki? Beh, langsung gandange opo iki? Wih, langsung gandane bojoku itu kok. Urung teko dasar wis digawa. Iki. Rame. Kekuatan tanganmu arek iki. Tapi aku gubun tuh, kalau tipis aku gubun. Tak gubun kayak gini, kena kan? Orang ada yuk. Terus orang kau jat. Aku tiba berarti jauh nih, cai. Ada yang malar aku. Malar aku main bujuku. Aku neng malar. Oh, cote cote, jiti lagi. Lumayan podo ya ukurannya apa namanya ya lo tes wiki strike nih wah kalau mau lihat aku ragu wajik aja yang menang aja takarean ragu wajik aja yang menang aja tau jika hilang tuh strike lagi Weh, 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 weh.
kae titis. Wah, titis. Yo, tes. Titis lagi. Mantap. Kayak belakang juga setrek. Tenang toh, terus kabeh setrek. Iki, aduh mocal. Aduh. Apa? Biar, yang penting sing penting kena oh. Iya. Lek 10. Panas loh sing Ih. Iki. Ketat eh. Oh. Ayo. Yo, terus mundurnya. Kayak pas roh yo. Layur. Ayo. Yo. Yo. Yo, telu tambah. Gendeng. Yo, wes. Kiti lagi. Pas omayu ini. Ya, Pak. Tapi ditunggoni awake jeblas lho. Yo, pas kok lek. Ket apa, Dit? Yo iki mang untuk lu aku gelem kok, Jak. Korban ngorban minggir arek minggir asido. Kita pakai tambah sapi kimpung kayaknya rame, guys. Yo mas, di baru lari lagi kocok motor yang ini. Ulap pol. Aduh. Ngocel. Miki. Iki nek nah. Iki. Ayo isi nih yuk, kita kita. Hi, aduh, kita pedot ah, aduh. Loro gimana? Pahisi nih piro lagi. Aduh, itu pedot nih. Tapi kiku kecilian nih. Aduh. Yo, jalan apa yo? Bagi saji kia saja. Ya Allah. Saji kia. Iyo. B. Nomor piro sampean? Nomor 21 atune, pedot ah. Aku ora mergo postingan lek iki mung iki. Ora mergo post. Iya, lek ra ngono. Papat. Gedhi. Iki. Oke. Iki. Ye. Itu anu larang sik. Wah, ngene. Ken rodok anu sik Mas Surya. Iya. Oke. Mana lo cah, iwake? Dik mulu. Taune minggir. Iya. Wah, engko bercik. Wah. Kena sabi iki yo, Nan. Sabi iki. Heeh. Eh, sabi iki. Jos. Kena sabi iki. Kita makan aku iki jentar makan uta iki. Heeh. Kena lowo. Sangget iki. Salah. Salah iki kok iso lali.
Iki. Wah, double ta. Pakai kepi enak itu, Bro. Iya, Bro. Iki. Iki Mas. Yo. Apa? Asisita dipangan Pak Lulu. Masa iya? Yo. Dongkol kae. Kayak ora kok ndole bare kok pone pangan lho iki. Lho to langsung to, lho to. Lho, lho to. Gen kok wis adukan pesonamu. Masih. Kenapa nek awake yo, Dit? Gas masih. Drakmu kurang kurang kendui. Kendui. Kurang kendui rasane, wes. Nah, wes pas wi. Mana tuh isani? Sampun kan pas to, ora engko ora pedot. Dijene. Lengkungannya juran. Apa tau iki? Kenji. Udul Kenji. Kaizen. Kaizen. Oke. Iya. Iya, double. Yang belakang juga setrek. Suwi mana? Apa? Coba ya. Oh ya, baby GT, guys. Baby GT, mantap. Weh, mampung jegong. Kayak yang belakang juga setrek. Iki nih, iki. Aduh, bocel. Isi nih, mangan langsung. Wih, bocel langsung aja. Enak banget, coy. Mutel langsung jeneng. Anu. Coba. Iki lho mancing mungkin nang nyawa iki. Stole 5 aku. Stole 5 ora apa-apa, 5. Ora apa-apa. Ayo. Langsung ber mutel langsung sabrene kok. Jen pas ta. Iya, grombol ya. Apa buru? Kok iso iki to, Nak? Opo iki? Beh, telek cah. Sik, nyatol nakmu iki. Sik, tak. Anu, cah. Sirok, cah, silung. Sirok wer. Wer. Papat. Nggih sabi iki to, yo. Wer, iki wer. Beh. Masa lo gek jiku ilang nah, ya Allah. Terus, rono ya. Ujir 15 gram. Yes. Wah, ngono iki. Mbah kurang sak udis aja kar. Tapi batine arek misah-misah wong e. Resiko ilang. Apa kowe? Resiko ya apa? Lek aja kesene, Bro, ngusor edit. Karan biasane ne, anu wer. Aku dicikel-elek aja. Sembarang doyan iki antara. Iya. Yo ngono iki poke kabeh iki main iki. Sira wis poke nimbo dhewe kasane akeh sitok-sitok. Kowe arek kakean di. Isi piro iki kuwi? Isi piro iki? Poh, anting e kabeh. Malah ora sampean apa anu sapa? Tun. Ki kampato, kampato wong loro. Ya di siji oh. Nah aku mau cel kan orang. Ben, serang awang aku. Mau cel nak aku jadi, jangan mau cel lah dah. Ya Allah. Panik.
panik. Oh, iki. Aku kenceng. Aduh. Aku yo. Wah, iki kira wong. Yo ki sapa ngarep ngira Tes. Yo, stres, guys. Nah, aku itu lah, Mas. Nah, aku balik ini. Mantap. Tangan sapi di situ, Mian. Ojo kake. Serap puau-puau. Ketarane iya. Ijere tak ganti rada gede. Alhamdulillah, Dit. Yo. Oh. Istok karepmu los. Oh, istok gerak. Sitok dah. Sitok nian kena awake. Siji. Yo. Jangkar iki. Iya, nggo buta jangkar ngono. Ya ya iki. Langsung pekso ae. Iya. Ya. Kan susu. Susu ada di. Terima kasih. Yo, info hasil. Mak jreng tarabek sak tripung. Info hasil.